wali maune ora tresna mung dijodokke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati wah kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku kula hormati kula tresnani sampean muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono iki kok teles napa to ya kaya grogi ngoten lho roh sampean terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya Kuntadi ngono mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El aduh ana bintang tamune ana malah iki sepisanan lagi ketemu karo awake dhewe ning piyayi iki wis asring ya kuwi kiprah ana ning laladan kutha Riyok Ponorogo iya Mas Gareng saka Pacitan kaya mengkono kuwi ketambahan ya kuwi waranggana sing ben bengi ra tau leren ya kuwi anak kula wadon Elisa Urcarus Alaso wah ya suwi ora ketemu karo Mbak Lisa temenanan alhamdulillah nganti saiki Nadianto Jani wis kudune iki cara pitik iki kudune wis didu ning parandene isih dadi jomblo kok nduk iya urung duwe calon pacar biyen nate ning didelikne akhire ilang tenan saiki asli jomblo tenan iya semoga-moga awet le dadi jomblo mergo tak ramal Mbak Elisa nganti kesusu rabi wis to langsung ora payu wis to ngono ya wis to jomblo mula sumpah Mbak Elisa sakjroning batin kowe iki janjiya kowe prasetya sakjeke urip aku dadi sinden dadi bintang tamu ora bakal kengguh karo wong lanang ora bakal rabi karo wong lanang kejaba milih dalange Padalang nyuwun sewu. Padalang nyuwun sewu. Bu Kesi. Oh, istriku tersayang. Lah aku krungu Padalang. Jenengan mirengaken mbok aja kaya ngono ngrayu Mbak Elisa. Rungokno tangise atiku. Nonton wayang ning mburi kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Waduh. Nggih, luar biasa. Nonton wayang ning mburi kelir nguyuh Bu Kesi sayang entukno aku wayuh keprok parun dasmu Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng ya alhamdulillah rabbil alamin sugeng dalu Mas Gareng Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wah nggih. Pak Sange Mbok Limbo. Nggih. Nderek Gladiajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton tenggene bringen niku lho. Wah kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yak ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujita. Niku intinipun badhe sungkem. nggih badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih ingkang Hamengku Gati ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringin. Nggih. Wow, kok lek upamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun mboten tanggapan melih Mas ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula celontengi namung ngoten Mas.
panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Piyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku nderekke Mas Guritno, nggih nderekke Mas Ipung Purbasasongko, Mbah Yatno. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Bathari Komoratih, jenengan kaya komodo nggih. Kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Menungso kan nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu Priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Pokoke minded kalih wayang nggih. Nggih, mula Pak Mujita nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene, ning Pak Mujita niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa jenengan kok madak-madake Pak Mujita? Pak Mujita ki najan seorang perwira, nuwun sewu lho, nuwun sewu lho, biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujita mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Aku budal ki ya gur celono nandeg, nganggo srandal jepit, klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujita ngapa? Monggo Mas. Wajane teng wingking didilati. Pokoke ya jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho Mbak yo Dik, awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Nggih ngoten. Dawuh leres nggih nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Elisa nggih. Inggih siap. Monggo ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono iki. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Semunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Iya. Maksudnya tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya niki. Aku ki lho ning omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye iki? Piye? Masa to, Bu? Masa gak pernah dilem to, Bu? Ya. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya bukesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah jebul wong Arab kuwi wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bukesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin ngono. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi petak
tata nggih penak carane. Penak Nggih. sawang. Di sawang nggih penak. Iya. Mula Pak Cahya Kudati niku yang ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresna karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedakake antarane jodoh karo tresna. Upamane jodoh. Nek wong saka tresna dhisik ya. Tresna. Ya, nek wong tresna kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung, pedhot tak dung-dung asimo. Tak dundung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek jenenge tresna arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan, esuk sore mlebu sak mobil, yen nudu jodone kuwi bakal pedhot dung-dung asolole tak dung-dung kepedhot. Yo. Kuwi mau tresna bedane karo jodoh. Jodoh arep diawali maune ora tresna mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan engko tuwuhe rasa tresna nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin, Nah. bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso muga-muga nuwuhke jogo tresna. dadi tresna, Nah. dadi ya jodoh. Lah. Ora nggih tak tungtung. Ora. Sing tak kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, wong mriko kuwi lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Cendol. Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa jenengan orang ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Songgelar iso belum iki awake dhewe iso maca rene lho. Ramung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Iya. Coba tresna kaya ngapa? Dirungokne ya. Dienjepi robuke sira kira-kira. Dirungokne ya. Heeh. Tak tuntung asolole. Wong iso Cinta. gelar, iso gulung. Reng, rungono. Cinta adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok. Luar Iki nek biasa. keplok berarti benar. Ya, biar- Ora dobol. Ora dobos, berarti kita iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya. Apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? jenengan mau ngendikan Mencintai toh. mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Ngono kuwi. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe Kuat, jenengan kuat. mau kan jodoh Jodoh karo tresna. tresna. Aku nomor siji kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. Oh. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Satu sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. Istri. I S T R I. I. Mas, Apa? isik cethuk pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo kudu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat Spontan. cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I.
Nuwun sewu lho dongane lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki. Hati-hati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora kurang bingung piye ning ndas. Istri. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung mumet ndasku kuwi lho. Kowe kok ya. Bar iki ra entuk ngangge sakinah. Ora kenek. Es. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon tera ana. T. Tatak tutuk ngantos pupu sing yuswa. Dongakne kaken-kaken ninen-ninen andon waringen sakinah mawaddah warohmah. Ayo. P. R. Regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak. Oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah mawaddah warohmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo Apik Mas. Alhamdulillah barokah. kok sik urung rampung. Wis to Mas. Conto iki ya, Wis, mesti enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bolo tengen Pandhawa ki apik, Kurawa ki elek. Elek. Dadi Nggih. contone aja bab sing apik tok, Nggih. nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, kuwi lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. D. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo persuku Mendak tinggal yasinan wae kok wis do grunduk. Ngono lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kayane. Wah, Mas. Sik tambane aja gleleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh, wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki to. Nggih. Oh iya. Li Nambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG Ngendikane Prawinase sing penting ora konangan, ora dosa. Kowe alah. terakhir koh. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki lho angel lho Mas lek koh ki. Lha kudu iso, lek ra iso tarik kembali, ayo. Koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbolo ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino iki asli. Lah aku ora kulino piye lho. Wong kene hobi kok. Iya. Hobi padane. Oh, biyen do banteng sik. Buka sapa sing nyang pisanan? Kowe. Wah, jenengan. Weh, labemu. Dapurmu sing kowe sing mbayari aku ngono lho. Alah kula nggih jelas diletok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, pondok Gonto. Wonten mriko Arisalah, wonten Maya, wonten Almawadah. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ra mudeng tenan kok piye. Aku
kene ku golek sepelan ning ku ae kadek nginane karo Mas Yoyo. Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis. Ngomong pondok bersalin ndak aku kok ngomong ning pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah ya ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Monggo yo sing nate gandeng karo sam. Piye carane ben gak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho nggak tahu malah Pak Yoyo tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahunku. Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah le miwiti jenengan nok lewek karo aku, Mbak. Langsung tiba-tiba ngerti perasaanku. Lah aku kan guru muni ngene, minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Aku kan ngono, nyapo lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot, Pak. Nyapo ngono. Tak tili, bentar. Enggak. Loh, ngono tenan kok emunine kaya. Mas, apa? Lanjutkan. Kuwi jabatamu apa lanjutkan lho. Loh, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah lek iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Apa? Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek engko muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyo gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lah aja karo Pak Yoyo ngono to. Ning milih kicah ya kuntadi. Nah. Allahumma. Kok ya melu do amin kabeh. Lah upamane yo aku kan yo melu seneng to kok. Oh biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki kok lek karo awakmu kan yo melok. Lho Pak Gareng. Pripun Ibu? Ibu? Mboten presa pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa ta? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lelananging jagat dadi idolane wong wedok sak donya mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemedi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo Malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih. Nuwun sewu Mas Yoyo. Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora nggih apa-apa ngene iki sik bakoh padane awakmu ora ya. Saru lho ora. Isik rosa to. Rosa lho. Hah? Rosa to. Luweh ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi Beda keyakinan. Lah Mergo aku Islam sampean Kristen ngono to? enggak. Lah keyakinan piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku? Terus kono? Aku rodok yakin. Teh arep muni gak yakin rawani deh. Ora wani. Wedi lek tak santet kok dul. Kok kandhane Nembang Mbak Lisa nembang. Ije siap. Ada surat-surat juga, tadi ada salam-salam juga. Wah niki tulisannya apa Mas Gareng nek iso aku ya ora iso mramudeng. Ya Allah. Iki wis BL Wisa. Alah pun mboten iso Mas kula. Aku ya mumet tok. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sih to Mas nggih. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah niku wis. Iya kok kan ning jero ya mesti enek to, mesti. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Bah, tulisannya kaya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh banget kok ini. Lah wis tuwa iki pancen nek maca ki ado. Oh, lagi 2 menit wis kleru. Mau jereke kuat saiki apa wis tuwa. Oh ya. Nggih. Saking napa niki Pak? Tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Mbah Disan nyuwun gending
utawi lagu Kinanti Sandung. Terima kasih Bucange Kinanti Sandung. Iki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Nggih, lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto, ini dari Caksi Lover dan EFC memantau senggol dong. Minta podang kuning. Nggih, mangke dipun aturaken setunggal cukup setunggal. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung tresna dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresna kok nangis? Kadung tresna ya berdua kaya ora jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gerget curhat Elisa tok. Ya tak dundung kok ya. Monggo Mbak Elisa. Dibawani monggo bawani napa nderek mawon. Nggih, Elisa. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra kayung yon marang slirane ngansaku mawanging netra jero ati kadung tresna dan liya amung sliramu satemah loro Nggih, digarap orang Rambahan sepisan langgam angka loro ndangdut ning iramane slow. Wah ya kadung tresna. Monggo Mbak Elisa Urcarus alaso. Lamat wis katon tejane yen
Oh. Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Sembah nuwun, sedaya mawon. Dang ket. Ay ay ay. Namanya itu ke distract ya. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Obo padakne kacamata apa piye kaya gedhe Yang ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya kok iku ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Karo kawula Mas Cahyo menika lagunipun Kadung Tresna. Nggih. Muga-muga tresna ingkang sejati mliginipun kunjuk dumateng pinanganten sekalian. Nggih, Mas Arbi kalian Mbak Nindya. Leres Mase Mbake sarjana pendidikan seorang guru. Nggih. Dan Mase seorang TNI. Paribasane awake dhewe iki arep sak omah bendina kan ya ora iso. Nggih. Kuncine sing tresna sing linuwih bakal dadi rezekining teka pupusing yuswa. Amin. Nggih. Ning dereng marem Mas Gareng menawi niki artis-artis Madangkara tampilke bebarengan. Ngoten. Oke, monggo. Kula nyuwun dumateng Mbak Tri Hastuti, Mbak Winong, Mbak Birgita lagi dan Genduk Umi Hafifah. Nggih, iso kaya apa? Nggih, pokoke niki wis sing cantik-cantik jelita
ben ditokne nang gone gara-gara. Nggih. Iku weh nggih Ya, monggo. langsung kemawon dalam lagunya nenggih Lestari. Ya, Pak, ganti Pak. Nah. Ganti Pak. Apa? Ganti. Lagu yang viral hari-hari ini Pak. Apa itu? Tombo kangen Pak. Tombo kangen. Aman. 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 Oh alah tombo kangen. Tombo kangen ya? Tombo Oke. kangen. Wes. Monggo. Wah, aku ben rada ngerti karo tembang-tembang baru. Lah, iki lho Pak jenengan iki. Nggih. Jane lawas tapi viral lagi naik lagi Pak ya. Lah. Oh iya iya, mereka kaya apa? Nggih. Hah? Tombo kangen. Ah nggih. Nah, tenan Ya, iki. 1 2 3 4. Nggih. Iki wis tenan kabeh iki sudah dijogete dikompakne. Eta sing pertamane piye, Tik? Aku pengen ngerti. Garingan piye? Mas apa wes lali sliramu? Nah, Dek semono yen dolan karo aku. Heeh. Pancen wes suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Waduh. Apa itu? Tapi kalau sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Apik no, sapa sik lo aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barang iki lho. Eh, Lagune Ngeliknya harus beda. modele cengkoke tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih. Monggo. Gong lu to tak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Soryuda lah. Ayo. Monggo, tombo kangen. kangen dados.
pancen Madangkara memang untuk Anda tenan. Leres leres. Papati wis ngadeg ngono wae lah entek kabeh tenan. Ki kandhani kok mula Priyayi Ponorogo niku tansah remen teng budaya. Wah nggih leres. Nggih, pokoke remen teng budaya, remen mirsani ya remen nanggap. Nggih. Kula lek teng ngene Ponorogo niku pun to reoke nggih kondang. Nggih. Napa melih bangunane nggih kondang.